Menantimu hingga saat cintaku temukan dirimu. Usai sudah sampai di sini, berdiri melabuhkan asmara. Menikah denganku, menempatkan cinta, melintasi perjalanan usia. Menikah denganmu, menetapkan jiwa, bertahtakan kesetiaan cinta selamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para winasis ingkang mardika budi nandhang kalihipun badhe kalampi tata gelar panggih penganten kata tata adat ing Surakarta hadiningrat. Kasuwun ugi dhumateng juru sumbaga keparingga siyaga ing lampah. Lagu panggih penganten gagrag Surakarta hadiningrat lamun ta Cindra kadya Sentaka kang leluban ing wari urung sakaning Sukarta sok kamuji ing yang samupa sumalawarta kahing lagu panggih utama rasa olah raga olah karsa olah budaya olah miwah rasa olah kabeh lumilaweh sepadang maring lagu sing sumara sakala sing sabuning bangsa dalam kata kodang gondang tutur gondang kasih minangka pambukaning upacara sang napati sida inggih penganten kekali sampun apun tinggal bebala gatal jakaling lawih gandal ing wujudipun suruh ingkang gona luwah lawan uripira nanging mangkel rasa samengga kini tanpa para beda dinulung dinubet ing lawih utawi tali asmara dadi aja kaping rapitah Sri penganten wis kaperba miring tata griya asmara Surapang kinandut ing laku adat kang kebak ing kautamaan mugi tita kalorong ingkang cita mesra parja tansah atut utut pertunga bedya mulya salami lamia masing set ing katresnan kanthi kebak ing prakapriyan lan mimpa mangka tumuju kautamaan. Upacara sinduran sampun nedeng kalampahan. Rama ibu pengantin putri kang jumeneng tanggap ing sasmita. Bendera ibu pengantin kakung tansah bina ngarsa mantening adat panggi gagrag Surakarta punika sindur sebagai warni abrit muda kaliput ing warni putih sampun kapapat nenten ing pundak penganten kekal mengregem kekali dibeli Romo mampah ing rasa penganten kekali ing bagya kontone ibu Sriwati tanggap ing sasmita juru sumbaga ingkang wiwit lelaki ing adat kacal kucur Jogapaya ambawa piranipun sekar-sekar sampun mari sama menceng mateng selama
beras sinar ajudan musinaran ini kang adikan kanthi tentrem lan segenap nambingan selampasan telas palipura ugi langkah panggih penganten ing Gopeng Surakarta kadhewe punika mugi penganten kekali tansah pinayungan sahajawipun Gusti. Saya sedikit palenggan teman-teman kangkung agalipun ingkang gawaran sumorong wonten ing kersanipun ingkang bapak tuwin ibu tumuli sumengken panebakti nyuwun edo pangastu anganipun kolorong kromo mugi tansah madya mulya saking langit dumadi salam salamnya bakti dumateng ingkang Rama Lampung kedile ingkang Rama Kusnanda umurke jiwara godadya Gus lengser saking kalangga ringsang temanten kangkung hangat ingkang garwa sumara wonten ing ngarsanipun ingkang Bapa Tumin Ibu tumuli sumengken bekti nyuwun inggih pangestu angetipun kala rema mugi tansah madya lan mulya saking mugi salami salamnya bekti dumateng ingkang Rama Labet pilih ingkang Rama wis sebanda suki jiwaraga dadya lantaring umum oranda sumengkang dumateng ingkang Ibu Labet bilih ingkang Ibu Wur kinarya papaning duga brata sabelenting nawa candra dasa arti sarta ngaleting wiwit atlet mugi akeh dewasa kasile dibentuk bodo kapinterke prakanang waspa ingkang mijil saking negara penganten kekali sumimbang ing kantone ingkang Rama lan Ibu Mutiara kang nyonjo kalanda ingkang ngrupakake basa bebasan Bantirlung sarawaspa sadoroning sasa pinangga para rawuh ingkang kinumarten mekaten lapihipun adicara panggih penganten ingkang kami diri dening juru semoga winasis tata laksana sakalajenipun ing minangka sungkem penganten para mila kasuwun angken dumateng pepudhen widini ijin kulawarga mugi paring paipun lolos dhuwur sasmita monggo penganten ingkang manut dening penganten kangkung sumangga.